Apa iki ngewinastan Karang Kadempel kek? Ya iki sing jeneng Karang Kadempel iki ya iki. Wah, la elok. Kiwa tengening omahmu lah kok ijo royo-royo tetandurane sarwa becik sarwa apik. Panggula wentahing tetanen pancen ora ming pambudidaya nanging sinartan donga. Sabab donga tanpa pambudidaya kuwi ya ora ana gunane, pambudidaya tanpa donga kuwi ya muspra ora ana apa-apane. Mula kabeh pancen nganggo srana. Mengkono kek? Iya. Ya ming aku gumun. Ing atase aku bareng tekan Karang Kadempel kene lah kok kowe lah dalah. Sing ning mburi kuwi nek kewan-kewan apa kek? Oh, trondolo iki. Padake kewan, Truk. Gong. Kowe karo aku padake kewan. Sing ngomong sapa? Kaya apa? Satriya sing ning mburi kae sing ning ngarepe bapak kaya apa? Canom ngendi kuwi, Pak? Kowe engko tak kandhani nek wis rampung rembugane. Ora semacem-macem lho, Mir. Kowe iki anake wis 3. Gareng aku Petruk. Ayo. Tumindak ora prayoga kowe, ha? Aja ngawur. Kowe engko tak kandhani aja ndakwa bapakmu sike. Wes ora kowe iki arep tuwane glidhik. Ceniningan soan. Dengkulmu mlocot. Kowe sapa kek? Iki anakku. Lho. Kuwi anakmu? Heeh. Sing mripate ora bener kuwi sapa? Wah, jan nglarake ati suarane iki, Truk. Ya sabar. Iki Nala Gareng. Nala Gareng. Nala Gareng ki lak sing ngower-ower ning dhuwur kae to, gawe gareng pung. Sing dhuwur sapa? Sing dhuwur irunge dawa kuwi Petruk. Weh, lah dalah. Ana wong kok jenenge Cakruk. Oh, bagus-bagus budhek. Petruk kok ya Cakruk. Lah sing mripate kaya ndok ceplokan kuwi. Lambene jembare ora jamak kuwi sapa? Iki anakku ragil jenenge Bagong. Loh. Ana wong kok jenenge Ngesong. Ngesong nggo mendem kowe kuwi apa piye? Bagong. Oh, wis sapa ta, Mir? Iki jenenge Raden Wisanggeni. Anake sapa? Perkara anake mengko tak kandhani ning kosek aku tak crita karo Ndara Wisanggeni sik. Kok ketoke nyolowadi kowe? Menengo to. Aja nyaut-nyaut dhisik. Kakek, piye? Kakek mau janji karo aku yen to tekan kene aku arep tok kandhani bapakku sapa, ibuku sapa. Kowe tak kandhani. Nek kowe takon bapakmu sapa, ibumu sapa? Prasaja, aku ora ngerti. Lah, jenenge kowe ngapusi karo aku, kosek to kosek. Aja kesusu. Aku ora iso ngandhake bapakmu karo ibumu ning aku iso menehi pituduh. Pituduhe piye? Kowe ora usah dadak takon sapa-sapa. Ning takono para dewa. Dewa kuwi apa? Dewa kuwi sing nitahke awake dhewe. Papane menyang endi? Papane menyang kayangan kono. Kayangan kuwi ngendi? Kayangan kuwi papan sing gumantung tanpa cantelan. Ana papane ndah, ing kono sinebut kayangan. Lah, dewa-dewa kuwi uripe ning kayangan. Apa to sababe kowe takon karo dewa? Merga dewa kuwi ngerti mubahmu si ing titah. Nek nganti dewa ora iso ngandhake bapa karo ibumu, wajib dewa tok jotosi, nek perlu tok ajar. Loh. Dijotosi iki dikapake. Lah iki. Bagong piye? Dijotosi iki digolekke ketan terus dibuntel godhong gedang kuwi enak banget. Kuwi sing mburi kuwi kok nek omong kok idune lek nyiprat tekan kene. Dijotosi kuwi tangan karo tangan utawa tanganmu ditibake raine dewa. Ngono ya kek, sing banter. Tok ajar, pokoke tok pulasara. Nek dewa ora nduduhke bapakmu ibumu sapa? Kowe tak penangake ngajar para dewa ning janji. Janji apa? Kowe aja kandha nek sik akon aku. Pokoke karepmu dhewe. Ngono ya kek. Lah terus aku lek munggah ning kayangan, kowe iki wong pinter, wong dedaya. Nek ming ambah Dirgantara,
ora bakal kurang akal bisa geni. Miat nangan ning kalangguan aklar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan badang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katiga yen ngono aku tak munggah ning kayangan yo kek ning kaya ngetutke karo aku kowe mesti tak tutke njaluk pangestumu dewa tak takoni bapakku ora ngerti buku ora ngerti aja kelakon dosa kayangan tak gawe sungsang bawana balik ya sing ati-ati bisa geni Sapa Pak? Kok bapak kaya akrab banget? Kowe ora ngerti. Kae iki sejatine, Apa iya? Weh, domongi kok. Lah kok iso ketemu karo bapak? Nek tak sejarahke suwe. Butuhe kowe ngerti. Sapa reng? Ngerti ya truk kae janjane, Tenane, weh domongi kok nek ngapusi aku ya ngapusi bapak. Sapa truk? Guys, jatine iki. Ngopo iramu mlebu nang kuping keri. Iramu ditekuk sik, tekuk dengkulmu mlocot kuwi ora. Ya. Tenane. Tenan. Wah, jan mulane kok suarane atos. Nala Gareng Petruk Bagong. Kowe ora usah melu-melu perkara iki bocah kae tak tutke. Tak awat-awatane. Kowe dhisik ana mlaku nang negara Ngamarta apa nang Ngalar? Ya Traya. Ya. Iki sapa? Ana-ana meman munggah ana ing kayuwangan. Lah kok banjur apa-apa dirusaki, apa-apa digawe rubuh, kowe sapa? Takon karo aku wis anggeni kowe sapa? Aku Bathara Penyarian, Bathara Penyarian. Sikilmu sak cengkang ora ngambah bantolok. Kowe apa? Apa jim setan priprayangan? Hus, aja ngawu gawar-gawur. Ulun iki dewa. Lho. Dewa? Iya. Lah yen ngono kowe sing tak goleki. Aku arep takon karo dewa, takon apa wis anggeni. Yen kowe ngerti wong tuaku, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah kowe iki lair saka ngendi? Kok takon bapakmu sapa, ibumu sapa marang aku? Ulun mboyang ngarteni. Kowe iki dewa kok ora ngerti ki piye? Ulun ora ngerti tenan. Wah, dudu dewa wae. Sandangane padha karo sing tak ajar mau. Iki sandangane padha karo sing tak polo mau iki ya dewa. Ya, ulun Bathara Indra. Bathara Indra karo penyarian apane? Ora usah tak takon merno-merno. Kita wigatine apa? Takon. Takon apa? Bapakku sapa? Ibuku sapa? Ulun mboyang ngerti padha wae.
bocah gawe geger kayiwangan. Iki sapa? Iki wujude wonge gagah. Untune kaya catut. Ngunekke dewa kok untune kaya catut. Ning sandangane padha karo sing tak ajar mau. Oh ya dewa. Ya, aku dewa. Jenengmu sapa? Yama Dipati. Bathara Yama Dipati. Ya. Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah aku ora ngerti. Nek kowe ora ngerti kok tak ajar kaya kanca-kancamu. Jabut nyawamu. Wah. Wah. Oh. Wah. Lho. Kowe ngopo? Lho kok ora ketut to nyawane? Kok ora ketut nyawane? Nyawane sapa? Nyawamu kuwi. Lho, kowe mau njabut nyawaku to? Iya. Aku njabut nyawamu. Iso ora? Nyatane ijik urip, kowe ora iso dijabut nyawane. Kowe sing tak jabut nyawamu. Wah! Wah! Oh, no! Oh! Wah! Bang Wangaruna kadinetraning angga rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kunglir wuwu sing pini panca ing ana nom-noman gawe geger kayiwangan sapa iki sapa iki lah kok dadi kowe ngadeg ana ing gigiring wujuding lembu utawa sapi mongko tak sawang lah kok aneh temen tanganmu papat tenggokmu cacat kowe sapa takon marang ulun dewaning para dewa Bathara Guru lho Bathara Guru iya aku nalindraning para Jawata dalah yen ngono kepasang Yogya katujuhe ngene dene aku ketemu karo Bathara Guru gandeng kabeh kamulamu para dewa padha ora ngerti wong tuaku bapakku sapa ibuku sapa mula aku takon karo kowe. Ayo Wangsulana pitakon kanthi pertitis. Wong tuaku sapa, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Yen kita takon bapa lan ibu, ulun mboya ngerti. Lah nek kowe ora ngerti pedhae apa kowe dadi Bathara Guru? Pedhae apa kowe dadi nalindraning para dewa? Ora ana gunane kowe ngratoni ana ing kayiwangan yen kowe ora ngerti bapakku karo ibuku. Monggo kowe ngerti kowe iki dewaning para dewa. Ngerti marang bamu sing titah. Wis anggeni ulun mboya ngerti ora usah dadak kokean gunung tanpa guna kowe ora ngerti bapakku ibuku aja takon dosa lak jongkeng kawibawanmu ora pantes kowe dadi para dewaning para dewa guntur geni guntur angin sirnakna wis anggeni kowe iki ngapa Bathara Guru kowe iki ngopo aku tak takon, kowe dewa kok seneng dolanan kembang api? Kembang api. Lah iki mau kelap-kelap nyamberi aku apa mbok anggap aku kalah? Apa mbok anggap aku mati? Ya ngono apa piye? Wis anggeni ora iso mati. Butuhe wis anggeni ora tak tuduhke bapakku sapa, ibuku sapa, aja takon dosa. Hayangan iki tak gawe sungsang bawana balik. Yen perlu kowe tak wirang-wirangke Bathara Guru. Lah dalah. Sip. Ya ngono kuwi. Terus aku kan kon takon sapa kek? Bathara Guru wae ora ngerti. Bathara Guru ora ngerti doyak. Pokoke nganti kecekel. Nganti kudu menehi ngerti bapakmu karo ibumu. Lah nek tetep ora ngerti, wah tutuki raine Bathara Guru. Wah, lah mati dening aku
swami ngambrengang ati karunaning kaswase dosang gondo supaya goleki menyang ati dununge ya kuwi Janaka. Wah, ora ngira babar pisan jlamprong minggat nganti tetaunan. Yen nganti ora ketemu apa kelakon Pandhawa bakal gutang. Pasang kaliman nabe tinebena ing ladone Demawaing mamang tuwang pukulun. Mboten kanthi kanyono-nyono jenengan dika pukulun ingkang tedhak wonten ing Madyapada. Kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk pukulun. Ya Kresna Luntama, guru hakekku. Aku ngaturke sembah. Ya. Werkudara Luntama. Wonten menapa pukulun? Kresna ulun nyuwun senjata pitulung. Kayiwangan geger. Disababake tingkah polahe nom-noman kang aran Wisanggeni ingkang ngamuk ana ing kayiwangan guntur geni guntur angin ora tumama malah dheweke bakal njungkeng kalawan kawibawan ulun Kresna lah dalah namung titaswantah teka ngedap-edapi pukulun matur seminggah kayiwangan badhe kula depani pukulun ya ulun njaluk tulung ya Kresna iki pukulun. Bocah sing wani ngrusak kayangan. Bocah ora sepirwa, pikira laidake modar. Iki sapa? Ana ratu kok kulite ireng banget. Iki sapa? Lho. Kowe sapa? Takon karo aku jenengku Wisanggeni. Kowe sapa? Aku Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Oh, Nalindra Ndarawati Prabu Kresna. Iya. Sing mburi sapa sing gedhe? Werkudara. Kowe Wisanggeni. Ya. Ngopo ngger kowe kok mlayu-mlayu goleki beburonku? Lho, beburonmu sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Kowe titah warwani karo Iwang Pikulun Bathara Guru ki apa demen kualat? Kualat sing endi? Nek kualat wis mau-mau aku. Nyatane Iwang Pikulun Bathara Guru tak oyak. Kayangan tak gawe geger aku ya ora kualat. Nek kowe kena tak pringgake becik lerena, aja ngoyak-oyak Bathara Guru. Kowe iki sapa to? Kowe iki sapa? Kowe apane Bathara Guru? Kowe dulure ya? Arep trimake Bathara Guru tak oyak-oyak. Ayo. Aja meng kowe. Sing gedhe dhuwur kae mungsu aku nek nganti aku kalah, aku meguru 20 taun. Mikira jangkae. Kosek to kosek. Kosek aja kesusu. Bocah cangkeme elek. Wah, pikira aku kok ditantang Werkudara ora tau mampu penantang tantang karo bayi wingi sore. Kasah kakean gunung tanpa guna. Apa demeh kowe duwe kuku dawa banget ngono apa piye? Apa ora semelang nyogok bokoke kacane? Iya. Ya ngono apa piye? Kowe lah wong iki ketoke galak ning duwe keluwihan nek Gojek rada semu. Semu ya men. Mikira lak jangkae. Ora wedi karo bayi wingi sore. Ora usah kakean gunung ayo. Sing ngarep dhisik sing maju ya kena. Sing mburi dhisik sing maju ya kena. Kowe ora lunga sakarepanku tak tibani senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Kowe ngerti ora? Pusakane Bathara Guru ora temomo ning awake Wisanggeni. Lah kok dadi kowe meng pamer pusaka kadonyan. Ayo. Rangkepa 1000 pusakamu. Ayo, cocokno ning dadane Wisanggeni. Nek nganti aku lara, mati meguru karo kowe. Mati dening aku. Den ampun, Ndara. Ampun, sabar.
aja tok panangi kek, minggir. Ratu ireng yo gleleng men. Sabar, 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 sabar apa? Arep ngentokke senjata cakra tak tamarane kaya ngopo? Sabar. Iso ora sabar? Iya. Ora manut karo wak tinggal lunga. Ora kek aku
kula dipun kapokaken dhateng lare wingi sonten namipun wisanggeni Kakang Resi. Kakang Resi monggo kundur wonten ing kayiwangan namung jengandika Kakang Narada ingkang saged damel padhang kayiwangan Suralaya Kakang Narada. Warudaya. Adi. Geton tembe wingking menika sanjanipun sampun boten wonten ginanipun ning gandeng sak lali-laline menungsa menika isih bejo sing eling lan waspada tegesipun panjenengan menika ngemuti bilih sedaya ingkang dipun lampahi wonten ing kayiwangan menika lepat. Inggih Kakang Narada inggih. Wonten nem-neman ingkang namipun wisanggeni ingkang ngoyak-oyak dhateng kula. Kajengipun panjenengan legawi ingkang menika. Ingkang nami wisanggeni kula ingkang badhe mapakaken Adi Pramesti. Tatok. Kakek ana apa kek? Wah, ora apa-apa. Hong wilageng Mastu Nama Sidam. Sekaring bawana langgeng. Kaneka putra. Ah inggih wonten dawuh Pukulun. Manik Maya wonten timbalan Pukulun. Boyana ingkang kudu ngadili kelawan jeneng kita kejaba amung ulun. Kita wis gawe geger kayiwangan, kita wis ngregeti suci ning kayiwangan kanthi patrap kita ingkang nalisir saka nggrang-gring kautaman. Kita nganti mentala gendak sikara kelawan wong kang wis padha bangun bebrayan angka loro kita menehi kalodhangan Betari Durga nyiksa kelawan jabang bayi. Tanana liya kejaba mung wisanggeni. Mula gage seksenana wisanggeni iki titah dadi kelangenan ulun wondene Manik Maya kita nggone munggah ning kayangan bareng kawan ulun sabab ana pidana ing bakal ulun patrapake lawan jeneng kita Manik Maya. Aduh Pukulun kula nyuwun pangapunten yen to mung pangapura besok bakal kita baleni meneh rasakno paukuman saka panjenengan ulun. Kita ngerti ora karo bocah sing ngarep iki? Nggih, mboten mangertos. Arane wisanggeni lan sumurupa ya iki jejabang sing neng kandhutane bojomu Dersanala. Janaka, iki anak kita. Anakku nggih. Anakku wong bagus. Kak, iki sapa? Ah, niki papa. Iki bapak utawa Engkang Rama. Lho, iki bapakku kek. Nggih, naminipun Ndara Janaka. Waduh, Rama, aku ngaturke penuwun, ngaturke bekti ya Rama. Kakang Semar kok bocahe ora iso basa. Arep ora iso basa ning niki kelangenane Sang Asih Prana. Mula niki ndugal kewarisan dimenangake ora basa karo sapa wae. Iya. Ngaturke panuwun ya kek wis nemokke aku karo bapak. Iya. Kakek iki sapa to, Pak? Iki sing momong aku. Lho, sing momong bapak? Iya. Sapa jenenge? Lho, apa kawit mau durung tepungan karo iki? Durung. Dheweke mung gelem sebut kakek. Takon dhewe. Kuwi jane jenengmu sapa to, Kek? Hartono.
cedhis-cedhis do metu. Sinuwun Ndarawati. Iya, Bagong. Ndarawarku Dara. Iya, Bagong. Lah, bapak sing suarane gedhe kae sapa? Kae kakangku. Lho, kadangmu sepo? Iya. Jenenge Werkudara. Siwa utawa bapa ngono engko ndak nesu. Wah, Janaka duwe anak calon gali. Ora ngono kowe. Iki dugal kewarisan. Diwenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Ya, Tru. Apa ora wae. Mbok ngono. Kowe Tru iki gak aku, Tru. Bagong terus mutung. Terus melayu ora. Ibumu menyang endi? Aku ora ngerti. Kakang Semar ibune iki menyang endi? Digawa Dewasrani, tak pecah ndase Dewasrani. Ayo sampean ki ngendika ya cobloko kaya. Ibune nendi? Ibune digawa Dewasrani, pecah ndase Dewasrani. Ha cetha kae muring tenan kae. Wis ben kapok Dewasrani. Cakra, Petruk. Lah aku ngerti nek lagi pisan mau kok ya nek lali ya njuk ngapura Cak Petruk. Sing matane kira mau ndi? Oh, Reng gelo Reng. Ngapa? Lah iki sapa mau? Kek. Kuwi Gareng. Iki Gareng. Iya. Lah sing mripate kaya ndok dadaran mau? Gong, goleki Gong. Wis tak paro mrene ngono. Sing diparo awak mataku jare kok ndok dadaran. Wis tak paro matane omong ngono. Iki bendaramu. Ora sudi bendara kaya ngunekke mata ndok dadaran. Nang omah disembah anak bojo nang kene mung padake bakul ndok. Ya rasa nesu ora. Aku pengen weruh ibuku kek ayo ditutke bapakmu, Ndara. Dewasrani. Kaunana Windana aku ora bakal gelem ngladeni karo kowe. Wong sing jeneng aku tresna kok sampean ora iki terus piye coba? Ya bener. Sing jeneng tresna kuwi jalaran saka kulina. Ya wis pokoke tak trateni wae. Iki wis ana pira? Pirang dina mapan ana ing Nusa Kambana utawa Nusa Rukmi? Nek kowe ora gelem karo aku sepira teko kekuwataning wong wedok. Mesti aku bakal ngruda paripeksa karo kowe. Waton kowe tak ruda paripeksa karo aku, kowe ngladeni karo aku, tegese wis sah. Nggonku mengko garwa Mbak Yuku, ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dresanala. Wah! Waduh mati ya. Ayo. Yen pancen wis wani bebeda karo bojone Janaka, kudu wani ngungalke dodo. Sing lanang kowe apa aku? Sing lanang tenan ngukuk Dresanala. Bedyah dadamu, pecah ndasmu. Wah! Waduh. Wah! Mati aku. Waduh. Aduh mati aku, Bapak. Piye Janaka
gedhoane anakmu sing elek. Mula wis pantes diajar karo ndaraku. Tok sumbering perkara iki mesti saka kowe, saka cangkemmu Betari Durga. Tobat. Wong kepengin napake mulyaning bocah. Napake mulyaning anak iku wajibane wong tuwa. Ning aja sasar susur tumindakmu kaya ngono. Aja sak penake dhewe. Jagat kobar mergo saka gelak gedhoamu. Ora mulih ning papanmu adu gangi nang kene batobat apa? Mati aku. Batobat iki karepe piye? Digulung-gulungke ngene iki. Apa ora? Aku ki nek ngajar ya ngene iki. Ayo. Batobat diolak-alik sak penake dhewe. Nek ora tau lalik ndak rugi. Kudu diolak-alik. Batobat iki karepe piye to ya? Aduh. Ayo bali ora? Bali ora? Iya, bali. Janji sik gawe geger aja takon dosa. Wah, aku mungsuhmu. Inggih Kyai, inggih kula sampun tobat. Ayo mulih. Inggih, mulih ora. Caraka balik. Nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. Dresana apa pangeran ana dawuhmu apa sawangan bocah sing ning ngarepamu kuwi sapa aku ora tepung aku ora ngerti tak kandhani ya Dresana kuwi wis anggeni kuwi anakmu Dresana tobat wis anggeni anak Petro, non rene yo mboten kula teng mriki mawon. Ngapa itu? Oh, lumayan. Ditenono ora gelem rene ditenono. Pripun? Sing ngakon sapa kok methuke bojoku? Kula niku mboten methuke, mriko mlayu mriki kula niku ajeng mriku njukuk